Ketemu maneh dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Dinten iki kula panjenengan sami tasih saged ketemu nggih dulur lan pinaringan kesehatan nggih. Alhamdulillah esuk iki niki arep sepil-sepil suasana yang cerah, pokoknya padang jlingblang ya dulur ya. Nah iki aku ana nang ngarepan, iki aku arep munggah kene iki ya lur, iki karo arep didi. Mergo saiki cuacane ya rada adem, nah iki aku mlaku-mlaku ning panasan kene iki ya. Men keneng matahari pagi utawa sinar matahari pagi ya dulur. Nah iki aku ana ing kulon omah ya dulur iki. Terus alhamdulillah kae srengenge ngene ya lagi muncul ya. Nah iki daerah kene iki aku dhisik wis tau gawe video. Dhisik kae aku ning kene iki omah godhong ningkir ya dulur, godhong ningkir terus dhisik kae digawe lalapan ya. Nah iki ningkire iki wis garing ya, wis garing kayak wis iki wis ganti gambar. Maksudnya wis ganti gambar iki ningkir sing wingi wis garing, kayak iki wis tukul meneh sing kembang-kembange do gogrok wis anti do tukul meneh ya dulur ya. Nah iki ya bahan makanan ya lur. Iki sing jenenge nek kene iki cokak ya lur. Cokak. Nek nang papane dulur-dulur apa aku kurang ngerti ya jenenge. Nah iki ning nggonku kene iki jenenge cokak. Ah iki kene disambel ya lur. Nek disambel jenenge sambel cokak ya kok ngene iki. Nah kok ngene umpama bingung ya arep lawuh apa ngono kuwi iso mak cokak iki terus engko dibakar utawa digoreng terus disambel ya lur. Dadi ya ning desa iki ya kok ngene iki lur. Nyambel ya engko enenge apa neng cokak ya cokak engko nek eneng apa to godhongso ya nyambel dongso. Ya semono kuwi ya lur. Nah iki yen tak omong kaya ya lur. Ningkir mau iki kan wis do gogrok ya kembange iki mergo garing. Aku wis do tukul ngene iki mau sing tak duduke mau ya. Nah kae kono kae ngisor kae sawah sing aku wingi ya wis tau gawe video pas panen pari ya ini simbok ya ngisor kono kae ya lur engko dadi survei meneh wis saiki iki bar sawah wingi ditanduri apa ya lur. Apa ditanduri jagung utawa ditanduri telo apa kan udah di survei utawa ditiliki. Nah iki lur sing rada menarik ya, sing jarang-jarang saiki iki do ngene iki ya utawa nyimpen jagung model ngene iki saiki wis jarang-jarang ya. Nah iki simbok isik mepe jagung model ngene iki ya lur. Nah mepe jagung model ngono kuwi intine ngopo to lur? Nah intine iki jagung kuwi men bener-bener garing ya. Intine kan sesuk iki arek ngguwine neh ya, ngguwine neh kayak jagung ku mau iki men bener-bener garing, men ra jamur ya. Dadi men ora keneng bubuk ya kan, dipangan hama bubuk kuwi esuk iki men keneng ngguwine. Nah iki ning sanding iki ya ning wit jeruk. Iki kudu jeruk buah ya lur. Iki jeruk apa ya? Jeruk wedang ya lur sing jeruk dienggo gawe
es jeruk utawa jeruk panas ngono ya. Nah iki ning ngarepan ya kan. Nah iki sumur sing setiap hari utawa saben dina di konsumsi ya banyune dienggo ya pokoke dienggo masak, dienggo ngombe, dienggo ngono ya lho. Pokoke kesehariane iki sumur iki sik digunakan ya. Yo umbah-umbah ya ngono. Aku ya wis tau nggawe video ning kene iki, nah esuk ya umbah-umbah ning kene iki ya. Nah iki ning sekitar sumur iki yo ditanduri ya wis buah-buahan apa wae ditandur ya kuwi ning sawo. Aku ning pelem, iki ning matoa, terus iki ning kambil ya. Terus iki wite pelem ning andinge. Nah, kae mau sawah sing wingi kae panen ya. Nah iki ngisor iki sing dek opo kaya lho wis sesasinan po kaneng porong tak gawe video. Nah iki wit tayuman kene kupakan. Nek jaman biyen pupuse utawa sing nom dhewe dhuwur dhewe kuwi dijangan utawa disayur ya. Tapi nek saiki wis rada suda dadi wis ora akeh sing menggunakan godhong tayuman ku mau dijangan utawa disayur. Nah kae lur, mataharine nek saka sawah kene iki we urung ketok ya lur, dadi sik ketutup wit. Dadi udarane sik sejuk tenan ya esuk iki. Ternyata iki wingi bar sawah ini bar pari wingi iki ditanduri jagung karo kacang ya lur, jagung karo kacang panjang. Terus ngandinge kuwi elung ya lur, elung kuwi ubi utawa telo pendem ya lur. Nek ning kene ning desa ya jenenge telo pendem, sing ditandur kuwi jenenge elung. Nah, kaya ngene lur suasana pedesaan utawa desaku. Iki omahe ya ning pinggir dhewe, ning pinggir sawah. Alhamdulillah ya lur, menikmati matahari pagi dengan suasana yang sejuk, cerah, padang jinglang. Oke dulur, iki bali munggah rene moneh ya ning omah. Nah iki buah pisang ya wis eneng sing montong, terus kae wit kambil utawa kambil gading. Dadi wit kambil gading iki warnane kuning ya. Ya wis alhamdulillah kuwi ya wis ndadi ya, wis ndadi utawa wis buah iki akeh. Nah iki jeruk mau ya lur,
jeruk mau sing le mlaku saka kono mau. Nah iki klengkeng nanti jeruk ya ono klengkeng ya ya. Iki ono gedang meneh sing wis montong ya. Iki ngandinge ya ono wit kates iki kembang kates wong niki ya iso dienggo sayur ya lho. Dadi engko nek bingung arek nyayur apa kembang kates mau iki iso dienggo sayur ya, dienggo iso jangan atau dioseng. Nah iki wis mlebu ning dapur utawa pawon sing biasane tak nggo masak ya. Alhamdulillah iki ya panen wingi kae isih iki sik tak gandulke ning kene. Iki ngopo digandulke mergo ya nek ora digandulke ngene iki nek mung dilengisor engko totone pitik. Toli pitik utawa engko ya di pangan apa ya, nek digandulke ngene iki lebih aman ya lho ya. Oke dulur, ngoten niku video dina iki. Sesuk iso disambung karo video-video liyane. Kupat janure tuwa nek kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.